Habis upacara kita lanjut makan. Makan bersama. Gak ayo bareng aku. Aku hanya alas Satiar. Lah iya, gek engko bareng aku wae, gak ayo. Wengi wae kok padang bulan yo. Heeh. Enak. Lah biyen ning sing ngondak. Iki sega krodok lembas. Malah ras rat. Enak teman-teman. Iki piring anggo piring, Mas. Tak ora godhong. Ora mek ora iso anukno. Mak ku kakek iki lho piring, lambarno. Lanjut panen. Bagus. Ini bibit kangkung. Panen kacang, no panjang-panjang. Oh, timun. Ya tak kau pegang ini. Bukawi kita nih sing tak teko iki. Nen? Bukawi kita sing tak teko iki. Sek kila nih kau sing tak teko iki. Oh, sek putih kae. Ini bawang merahnya. Sip. Luar biasa. Mantap. Sawi, are, komplit. Panen bir, panen sawi. Ada nih, buncis. Luar biasa. Buncis. Sekian dulu acara hari ini. Upacara, terus panen, terus bawa pulang ini. Makasih. Assalamualaikum.